Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitrana Anjing. Ki gue kenapa naik? Anyar kalonge. Guyu-guyu terus. Rabar-bar. Terang gramis 10 ketoke. Kaene aku pengen gawe nganu. Aku sibuk aja nganu. Juga ganggu sik. Sibuk. Pamer neh. Aku lagi mulai ki. Apa sibuk masak? Aku lo yo sibuk. Sibuk. Lima konten. Aku mah dilokno Indra. Ngene. Mbak, Wong sotek gak yo iki. ora. Kowe kenapa mbak tak ngene? Lah wong wonge rambutnya anyar aku ngono. Ingin siapa? Kasih mulus. Apa? Ingin siapa? Sana. Aku ditanya ingin siapa? Prat, delok Prat. Kalungnya anyar. Lah iya. Piye guys, kesenangan burung jerene tutupan. Baru tak keramas sih gimana? Randine Jembah. Sabtu Minggu. terus mbek anu Dik, mbek keramas Dewi. Ya nunggune Mbak kuwi, Mbak Tia. Ambek catok pun. Jalan-jalan terus emang weh. Ya aku ambek ini. Pantes badanku uploadnya bio dengaran 3 konten aku ngono. Sangar. Boleh mangkungkan. Wah, ngeri weh. Ya aku akhirnya wong iki sregep. Cuma gambare apa. Teleponnya aku. Kayak delok kayak. Malas asline gambare payu ndekne. Jate nek Facebook kuwi nek dolare terus sih. Nek Facebook kebos. 0,01 awakmu ambek aku ndare foto KTP wi. Kan Pak iki kan anu ya. Kan wong apik balik neh lho yo. Kan aku anggere wong mulih kan HP-ne tak kon ngrestart neh lah. Restart ulang ngono lho, Cing. Iki gak kepeken. Aku iso digrembeng ngene. Wong iki nek wis bari ndang di terarene. Anjir iki lho, aku cek ngupload neh mataku melorok sampai ratu aku yo ngono. Mbok kira aku ini ya aku yo ngono ndak ngono. Ben tak stok gitu delok permisa aku. Lho cek anu cek ngaput terus ki mung wis bar tak ndekne. Kan cek karo ngamak. Wonge cek nang omah ya. Nganggo paketan lho aku masuk gak nyandak. Padha. Paketan nganu iki, Lin. Pak Gogo tak entek 2 giga. Sak upload kan 2 giga. Kadang nganu. Ayo tuh. Video. Aku gak klerumu. Terus ya wis. Menyoke. Menyok iki ra medhuk. Tak Wis ta meneng ae. pakai menyok dulu. Ki untuk menyok kondi. Kok sawah? Iki gula mang. Kok salah. Ki mang tuku walang gone Basrimu. Iki jaluk wis pokoke jaluk ae. Endi sing njaluk? Iki gone Mbak Roma. Nyalonge kowe. Oke, iki dilebokno waluhe. Kak. Oke guys, iki wis tak lebokno menyoke lali dijak omongan iki lho. Dorayu. Lho, alay lho. Ya Allah, iki Dorayu ki lho. Alay jerene. Aja ngono. Yes. Iki aku diujar terpi. Dicemplungno iki ngenakane ben wangi, guys. Cemplungno terus aku apene mares santen sik, guys. Aku apene iki, guys. Jenenge mares santen. Sik, guys. Mares santen ya. Soalnya mah tak delok bisa aku mlebu lagi langsung ngolah. Langsung ini wangi di pandan.
wis guys. Terus aku arep iki apa jenenge ngarane miri nongko guys, kita suwir-suwiri yo nongko nih suwir-suwiri guys. Kok dicemplung apa enak ya. Tangan terus ya guys. Kenapa aku dewi ini sentak main nambah lipah loh mbak akan gue wepan sentak main nambah lipah guys itu orang itu kerja astagfirullah gak guys gak nganggo langsung ini aja wis gak apa-apa disuwiri nganggo tangan aja gak apa-apa musik tangan ini aku tapi logi guys nek tahun kayak nek sini tahun kia nek sini ini kok yang barang kemudian pandan ini pandan medok ya sekali karangan yes. Kita cemplung guys ketengnya lali terus jatuh gedangnya sulit guys hasilnya ya Allah banget mau tinggal guys tendani kok sih aku tuku tape lali aku nek tuku tape iki pedake tape bareng iki guys mangatusan ki mang tape nek mang tuku 3.000 untuk 6 di sini mas tak buka guys enteni umuk dijepurno kurasane ya guys enteni kose guys yang terakhir guys soalnya ki HP-nya meduk yes enak dan matang guys guys bulat matang guys tapi minyaknya kayak semeduk oke sekolah bisa panci mantap. Berarti berjumpa lagi di channel Kenalna Anjing. Oke guys, kali ini aku arepe delok banjir soalnya neng kene iki banjir 5 dino ke udan guys dadak mari mang banjir kan aku mang tuh apa jenenge metu mang kan udan terus toh sampai apa jenenge sampai maghrib cek udan sampai kayak iki nggak terang jam 09.00 nggak terang tadinya emang aku diambali cing dua banjir pora ngono aku kan lembet-lembet emang HP ku tak ces bareng ngono aku rono tak andani dadakan banjir yo
Wis surut iki alhamdulillah. Tapi kan kok banjir delok, tapi kan suwi guys iki gak banjir. Wis suwi pirang-pirang wulan gak banjir nang banjir iki maneh. Wis mari ngono aku tak mangkat sih ya guys ya. Guys, iki banjir ning kene iki. Aku golek mbak lipah iki guys. Wonge kan lho, payungan. Cicing. Gak iso naik lewat kene. Lah wong-wonge lho ning kono mek apa? Payungan kok guys wonge. Iya. Sik ta naik. Lah jere mek kakon ngene, kok wis bar kok. Lah surut to? Iya iki surut iki. Aku lho bareng aku lemper. Aku lho bareng. Ya Rono, satu. Minum bayane. Mek Rono mek apa? Nyebrang apa? Itu jenenge sapa lho? Delok banjir, guys. Banjir ndelokimu. Ya emang iya ya. Enggak mau jenenge kok ndelok. Ayahe nganu kok Ayah pinter. Ayahe ora teko kene, teko Randu. Apa ayahe? Apa ini PKU? Oh, pengen Ono nek banjirnya apa iki? lewat kertas to, Nah. Oh, banjir, guys. Ya wis. Kene. Kayak ning pantai, Bu. Kayak ning pantai. Anyar le. Percaya. Agak di baca wis Pak polisi cara mana mek apa mau ning kono? Wis kenyek. Pak apa di gunung-gunung. Jadi emang kiperene terus rono iki. Lewat kita tok. Oh, alah kita tok. Kalau Yes, guys. kalau ditutupi jalan ya. Oh, ben nganu. Sampai jalan. Pasti gak buka ini. Gopres terpandang Gopres gimana di merah banjir lagi iki lek merah. Iya, iki mare pirang-pirang dina. Jelas aku sesuk anu ngepel. Gak kata. Dene seneng iki. Yo. Semuanya yang ngene sesuk berarti selanku yang ngepel. Milih rono. Dadi nek bolongane kamu kono yo nek bolongane. Ayam wis mbek videono burung. Ada pakai spot. Yo. Oh alah. Tak duwe nene. Ora mana apa iki? Kan Kosek, paketan lagi. Dene anu anggek jaluk kirimanmu. Ora Pak yo wis udan-udan ngene kok rene bunyi. Gak roh ning kono gak udanmu. Ya Allah Gusti. Lili gak ya apa? Tapi ning kono iki gak anggek tar iki lho. Oh, Magok iki montore, guys. Pak ngene. Aku di Jakarta numpak gedek lho. Bayar anu. 50.000 lenggo. Sama anak ya. Sakno Mas ya Allah. Padahal iki Mati lomu. anu ning. Kowe disuruh apa nganu? Suka nek nek mau ngambil sih. Iya. Salam. Kok iki banjire teko sekane Vino apa sampe apa ta? Iya, tekan apa, Cuk? Iki karep Tak kira sekane Vino tak. sampai papat malah juga. Kan tahu yo ndelok ning arep kono lho, Cing. Boleh Ya kan aku gak tahu. Ayo rono, Cing. Mek opeh nai. TP. Bar kesemu Iki nek dijak langsung ngono ayo ngono. Kalau nek ini ngajak iki ae. Nah aku kan nang ngonan. Kemarin dia iki nek tak cak utan gak iso iki. Wis tak kandhani ya. Ndapan. Dulu kan mamang. Oh iya. Gawe kolak. Oh iya kalau Kolak. apa tak kei aku gak sida nembak ngonaan. Tanggaku gawe kolak, terus aku ngene. Oh, apa pret kalau mau konten ndak mbok tutupi rapi. Iya, iki mah apa tak teri. Ngene. Tanggaku gawe kolak kan aku terus ngene. Cing, kalau ku aja sak, gue gak sadar. Mare kopior. Nek tempe. Lah wong aku mang lagi mulai mu 5:30. Kan udah berarti Golek kuwi lho. Golek gawan mu mang kebetul ting ting.
Terus sih guys. Iya. Iki montore gak kena Mas e. Iki Mas iki. Loh. Supra. Tapi wis rondok suratimu. Oh. Vino kok betah ra balik-balikmu yo. Ya, mesti sing lapi dhewe sing jebuk. Motor nggak meter. Kak, Terang Jambi kowe. Apa diterang kok ning Jambi ambek B? lah ya apa diterus nang Jambi sih. Ambek B. Kowe iki lucu imu. Iki pacaran sekolah ya? Ora. Adik kelas. Lah ya kok Bengi-bengi untuk kiriman guys, konggone Mbak Kupita. Wih, ayam. Oh, untuk kunjungan terus nih kono ini. Wis dikirim ibu seneng peran wi. Pangan. Ayam kebuka pura nih, Mas Dek buka. Kak. Kali kak tekok sih. Ya kayak sambel. Kak. Ini Mbak Dini mang guys sambelnya. Dari Mbak Wadi. Terima kasih Mbak Deni, Mbak Widi mang ya awan soalnya aku kan mah Jogoyan. Gampang nih. Enak ora? Mantap. Guys, digoreng nih, guys. Ki nek iwak apa jenenge? Panggangan cek. Rasanya cek enak ya, nih. Kok lagi goreng? Mas yang akeh lemu koyo aku gua malah. Pak kok tadi ya. iya. Koma terus nek mang banjire wis rondok surut. Akeh sing motor iku guys didorong. Ya mang malah nek bapak-bapak kanggo bentor iku apa jenenge montore mbah makan mbah ora. Soale iki nek mang ketoke mati guys montore sakno. Terus banjir iki wis yo alhamdulillah muga-muga yo surut yo. Iki soale apa jenenge Pak Enera rene soale sakno cek teko rando iki guys. Ya wis guys, terima kasih, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di komen, like, subscribe. Dadah.